Bismillahirrahmanirrahim. Qala Umar bin Abdul Aziz, man amila ala ghairi ilmin kana ma yufsiduhu aksara mimma yuslihu. Wa qala al-ilmu bila amalin jununun wal amal bi ghairi ilmin la yakun. An Abi Lais anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bainama huwa jalisun fil masjid wan nas ma'ahu id akbala salah satu nafarin fa akbala isnani ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa dhahaba wahidun qala fawaqafa ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa amma ahaduhuma fara'a furjatan fil halaqah fajalasa fiha wa ammal akhar fajalasa khalfahu wa amma salis fa'adbara dhahiban. Falamma faragha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ala ukhbirukum 'anil nafar as-salas amma ahaduhum fawa ilallah fa'awahu Allah wa ammal akhar fastahya minallah fastahyallahu minhu wa ammal akhar fa'aradu 'anillah fa'aradallahu anhu. Niki tasih bab keutamaane utawa kewajibane wong Islam iku kedah ngaji. Kewajibane wong Islam napa kedah golek ilmu. Mergo ngendikanipun Al-Qur'an wa ma arsalnaka min rasulin illa liyuta'a biiznillah. Allah Subhanahu wa taala ngendika tenggene Al-Qur'an bilih bahwasanya ora diutus utusan kejaba utusan mau kudu mok taati perintahe, kudu mok taati apa sing digawa biiznillah kelawan idine Gusti Allah. Jadi kula mun sering matur bilih awak dhewe niku urip tenggene ngalam donya, urip tenggene ngalam donya iki gelem ora gelem awak dhewe niku kudu manut karo wong-wong sing wis dipilih karo Gusti Allah. Wajib. Wis pokoke ya wajib ora dek ora. Mergo awak dhewe niku wis adoh saka Quran wae ora iso maca, hadis ora iso maca, tapi ngakune wong Islam. Lah nek awak dhewe ngaku lemah ora iso maca Quran, iki apa maksude? Iki apa tujuane Quran ngomong ngene iki? Gak iso. Awak dhewe gelem ora gelem kudu takok wong sing ahli Al-Qur'an. Saiki wong-wong sing salah paham Al-Qur'an pirang-pirang. Wong sing salah paham lho ya iso maca, ya kopiahe ya ireng, ya jasane ireng, tapi kadang niku oleh memahami kleru mergo piyambake ora diwehi, ora dibuka atine karo Gusti Allah. Kan iki kan kathah ana aliran nang Jawa iki, aliran iki, macam-macam. Yang ternyata aliran itu beda-beda. Kabeh ngeklaim ahli sunnah wal jamaah kabeh. Sing iki teroris yo ahli sunnah, sing iki ngene yo ahli, kabeh ngaku.
Tapi sing dicekeli awak dhewe apa? Sing enak-enak. Sing penak. Awak dhewe nderek napa? Nahdlatul Ulama utawa NU. Iku sing tawassut. Mane tawassut iku apa? Imbang. Gak terlalu kiri, yo gak terlalu kanan. Iku sing ngendikane Allah. Wasatul litakunu syuhada 'alan. Jadi wong sing penak iku ya tawassut tengah, gak terlalu keras, yo gak terlalu lembek. Kadang yo iso keras, kadang yo iso lembek. Wasatul litakunu syuhada 'alan. Jadi maknanya gelem ora gelem awak dhewe iku kudu memahami Al-Qur'an utawa ngaji kudu lewat wong sing panci ahli. Nek ora ahli salah paham. Mergo ngene-ngene dipun ngendikane wong kok ora duwe ilmu, ora ngarah iso ngamal. Jadi mang al-ilmu bila amalin jununun. Ngilmu tanpa amal iku bento. Junun manane napa bento. Wal amal bila ilmin layakun. Ngamal kok gak anggo ngilmu ora ngarah nemu. Ya, ngilmu tanpa ngamal bento. Sampeyan roh kewajibane ngene saiki. Amal ilmu tanpa amal iku junun bento. Saiki jenengan wis roh wong Islam duwe kewajiban memahami Al-Qur'an. Wajib lho mboten ta sunah lho Mbah. Wajib. Jadi wong Islam niku wajib memahami Al-Qur'an. Kok ora iso dhewe ya takok karo wong sing iso memahami Al-Qur'an. Lah sampean kok wis paham Al-Qur'an, contone paham piye? Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Allah perintah kowe ngaji aja ngaji iku perintahe Allah. Tur perintah iki wis mau fahami yo mau apal lah kok dilalah ora mau lakoni kene udan wae mlempem. Maknane iki garis miring piye? Al ilmu bila amalin junun. Kowe wis roh nek ngaji ku wajib. Kok ora mau lakoni berarti bento. Iki semono kita ora aku lho ngomong aku sengarane ora iki kitab yo. Iki kitab. Jadi wong kok wis eroh ora lakoni bento. Ana anak wajib hormat karo wong tuwa. Wajib napa sunah? Wajib. Kok ora mau lakoni garis miring kan? Ya, layan ngene. Wis cethok. Jadi al ilmu bila amalin junun. Ngilmu kok gak mau lakoni berarti bento. Semono uga ke ngelakoni tanpa ngilmu ora ngarah ono. Ora ngarah tinemu. Ora mau lakoni piye? Awake dhewe diperintah karo Allah, aqimus shalah wa atuz zakah. Kowe dikon salat, kowe dikon zakat, ora roh carane. Berarti man tidak mungkin terjadi. Jadi ngamal, ngilmu kudu ana amale supaya ora bento, ya. Lah amal kudu ana ngilmune supaya sempurna. Tanpa ngilmu orang tidak akan bisa. Kalau ingin nyeritakno teng kene Bogorjo. Wong nek gak ndek ilmu, omongane mesti glanyong. Kira glanyong, Mbah?
ngawur awur-awuran wal-wal kedua. Kula niku pegel karo kepengin ana cerita ana kuwi jenenge Trans 7. Roh sampeyan Trans 7. Ana kiai disalami templek karo santrine. Wah, iki perbudakan. Omongan kondi. Iki jenenge ngamal tanpa ngilmu. Glanyong akhirnya. Bahwa dikandakno mungge wong kono. Mungge wong sing ora tau mondok, bahwa nonggone pondok pesantren wong doroan, do ngecor, do macem-macem iku diarani apa padahal iku syarat mutlak santri nek kepengen entuk ngilmune gurune, ora kok cerdas, ora kok uteke. Tapi apa? Tawadhu nonggone guru. Jadi 70% murid iku kapan tawadhu karo guru. Iku wis ketok mata murid mau bakal kemesok ngilmu saka atine gurune tanpa dia sadari. Nggih, niku salah siji lha wong gak roh sih. Padha karo aku crita ngene iki. Wong rokok nganggo once gadhe kok wedok gadine Mbah ya. Enake ora karuan. Aku cerita ngene iki dirungu Mbah Lurah. Mbah Lurah sing ora roh juntrunge babakan once. Alah kiai ngomong apa? Mesti ngono ta? Ora ngarang lho. Sebab dekne iku gak tau mlebu nang pondok pesantren. Ya aja mok salahno. Ya. Ana once kok enake ora karo-karuan iku jare so. Ya pancen ora tau ngrasakno ya cara komenmu kleru ya pantes. Jare sapa? Kok jare ngaji ku marai penak jare so. Iku jare iki kan jarene Kanjeng Nabi kaya ngene iki. Jadi maknanya wong ora duwe ilmu, maka dia tidak akan bisa merasakan apa sing dirasakne. Padha karo aku ndelok Mbah Sodik tani, nandur jagung, nandur apa. Ketok senenge ora karo-karo. Aku tenan apa? Wah ngono ya. Jadi maknanya awak dhewe itu orang ngarah iso komentar dengan benar jika awak dhewe ora duwe ngilmu. Maka ngilmu niku penting. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Kula niku wis ngendikane Kanjeng Nabi, zaman akhir niki zaman akhir. Wong sing luweh utama niku ngaji, ora kok amal. Zaman saiki iku wong sing luweh utama iku ngaji, ora kok ngibadah amal jungkung. Jajal saiki sama nang-nang. Ana perkumpulan ngaji, apa neh ngaji babakan pekeh. Ya pekeh apa pekeh, Mbah? Pekeh iku ya bab wudu, bab salat, ngono lho ya. Ana majelis taklim isine ora ana iwake, ora ana mangane, gak ana wiridane, mung ngaji babakan fikih. Fikih iku maknane awak dhewe iku iso salat, iso zakat, iso macam-macam. Kira-kira ke bosen ora bosen sangat-sangat bosen. Jadi fikih iku dadekno fikih teko kaya wis apal, ora teko kok perintahe Kanjeng Nabi. Kok awakmu ora teko ngaji babakan perkara sing wis mau apal, kok ora teko? Alasane gara-gara wis apal. Iki berarti awak dhewe wis ninggal perintahe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Nggih, senajan awake dhewe sapal salat iki rukune ngene, wudu cara-carane ngene, samane sapal. Mok bulan baleni akhire pekewo kabeh ora teko ku yo ewoh, teko yo ewoh. Kowe kok sampe ngrasa ewoh, berarti sampean yo wis ngadoh saka Rasulullah. Senajan di bulan balen. Paham ya? Iki penting ngaji. Mergo zaman saiki kok zaman iku wong cerdas iku, wong sing cerdas iku ora kok wong sing iso mbedakno endi wong sing bento, endi wong sing ora bento. Wong cerdas iku ora kok wong sing iso mbedakno iki ireng, iki putih, ora kok ngono. Wong cerdas tenan iku wong sing iso milih perkara sing luwih apik timbang sing apik. Maca kulhu apik, rotiban yo apik, manakipan yo apik, toreko iku yo apik. Kabeh ku wiridan iki. Tapi nek zaman saiki isih luweh utama ngaji. Paham nggih? Zaman wiridan yo ora elek, yo apik wiridan ora kok elek. Wiridan ku ya apik. Tapi zaman saiki nek sampean cerdas memahami urip, sampean niku luweh apik ninggal wiridan mara kanggo ngaji timbang sampean niku ninggal ngaji krana wiridan. Sampai ana unen-unen nunggone kitab niku diterangno. Kowe nek lunga kok sekirane ora penting tenanan, ora syariat tenanan. Contohnya ora penting yo. Wis pokoke lunga mbok golek bakso karo bojone lah ya penting lah yo. Tahu bakso iki. Iki ya penting iki, Mbak. Jadi ngajar jalan-jalan bojone nang kono klambi iku ya penting. Supaya gak purek lah ya baik kok guyu, tahu gak ya Bang? Ya. Jak ceritane Mbah, jadi kunane kuno Mbah, kunane kuno, berarti ora sampean Mbah. Zaman Kanjeng Nabi niku garwa-garwane Mbah. Iku ya jenenge wong wedok ya pengen uripe ku kaya-kaya wong akeh umume. Ngono Mbah yo. Sampai gara-gara Kanjeng Nabi iki nabi lho Mbah, ora kiai Mbah, nabi lho iki. Sing kondang kula konser. Jadi garwane Kanjeng Nabi iki matur, ya Rasulullah, umpama ora sugih ngoten lho Mbah, tapi kok paling ora awak dhewe iku omahe padha karo sahabat-sahabat jenengan lho Mbah, rodok Kanjeng Nabi niku langsung berubah wajahnya. Menang Kanjeng Nabi, berundak-undak. Ora jawab. Sing jawab langsung Gusti Allah. Lewat Al-Qur'an. Mat Muhammad, kandakno bojomu Mat. Iya, tak critani Mbak ya. Kandakno bojomu Mat. Nek panci bojomu sing digoleki bondo, saiki uga tak wae bondo. Tapi syaratnya pegaten Mat Muhammad. Tapi megat sing apik. Iku garwane Kanjeng Nabi, Mbah. Apa nek garwane kiai lah yo bendi. Ya ngono lho pas notok pates ngono. Ngene Mbah Lurah iku kramikan mosok kene ora krami. Lah ngono ku biasa, Mbah. Ya. Nek panci bojomu tujuane ngono-ngono. Baik duit, bariku pegang. Jadi panci wis kurane kuno. Dan itu kaya-kaya jadi sunnahe Gusti Allah nenggone menungso minangka ujiane menungso. Ya. Jadi iki cerita, umpama iki kok lungane lunga gak penting-penting banget. Ya penting tapi ora banget. Mlaku-mlaku golek bakso karo bojone nenggone Bluro.
Delalah pas delalah waktune barengi bar ngisak barengi ana ngaji. Wong apik ambek bojone iku ya gak apian, tapi isih ana sing luwih apik yaiku apa ngaji. Paham nggih? Jadi kok umpamane kok sampean dalam pas saiki ngaji terus sampean niku lunga, ngono ku maknane sampean ku wis siji, sampean ninggal perkara sing luwih apik timbang sing apik. Jadi maknane wong ku nek gak ngaji, Mbak, wong ku nek gak ngaji wis ah. Temen iki niku wonten. Wong iku pentinge ngaji. Wong iku urung iso ngrasakno pentinge ngaji kaya pentinge wong mangan sego. Wong ngaji lho Mbah, nganggep pentinge tidak sepenting mangan sego. Sampeyan ora mangan sego 3 dina, mati wis ah. Nggih. Mati. Padahal Islam iku sing wajib mok jaga iku zahiran wa batin. Zahir batin Mbah sing mok jaga Mbah. Sing mok pangani ya zahir batin. Jadi ibarat sampean kok ora mangan sego 3 dina iku sampean iku bakal mati. Oh, minimal nek ora mati megap. Nek ora mati kon nggawa gabah sak-sak ya ora ngarah kuat. Saya emang ora mangan 3 dina, nggo gabah ya ora sida. Sing mestine sampean untuk gabah ora sida untuk gabah mergo tenagane entek. Semono uga ati. Ati kok ora mau pangani bendina, padha karo weteng ora tau dipangani sego. Padahal ati ku luwih penting timbang apa raga. Dadi wong Islam ku kudune ngene, Mbak, kudune. Kowe nek mangan sego iku wajib, ngaji ya wajib. Kalau wis mutar bolak-balik tak kandhan, wis kowe iku tarekah, puncak tarekah iku lho, puncake penting. Tarekah iku apa Mbah ya? Ya tarekah. Kalau Mbah Lurah iki duwe maksudnya duwe tarekah munggah gunung duwe ini, ya. Mbah Lurah tau kan duwe ini tarekah. Puncak tarekah iku tek Rifaiyah, tek Sadiliyah, tek Naksabaniyah, Naksabani Khalidiyah, kabeh puncak terakhir nalika wong gelem ngaji. Apa meneh zaman saiki. Jadi maknane aja sik nggujak wiridanmu krana ninggal ngaji. Kejaba ora ana. Ngaji sing maksud iku ora kok anu Mbah, ora kok maca Quran mboten. Iku lajengene maca Al-Qur'an. Ngaji maksudnya sampean wis sowan kiai, wis kiai kono nerangno kitab. Iku jenenge ngaji. Iku minangka pangane ati. Nggih. Makane teng kene mriki dipun dijelasno Kanjeng Nabi ngendika, nalika Kanjeng Nabi niku ngaji, nalika Kanjeng Nabi niku ngaji, ana wong telu teka, Kanjeng Nabi ngaji terus ana wong telu teka. Sing loro iki, sing siji roh ana panggonan ngaji lobang, ndekne langsung manggon nunggone panggonan sing lobang. Ya. Sing siji piyambake manggon nang paling mburi, krana rumangsa nek tekane mburi ya manggon mburi. Lah sing wong siji iku dekne langsung balik ora milu ngaji karo Kanjeng Nabi. Jadi pas Kanjeng Nabi ngaji nerangno ana wong telu teka. Lah iki beda-beda. Kanjeng Nabi ngendika, "Ala ubirukum anin nafar asalasa." Apa sakwise Kanjeng Nabi wis bar ngaji, Kanjeng Nabi ngendika,
Kowe pengen tak critani ta ora wong telu iki mau? Nggih ya Rasulullah. Kedadian wong telu iki tak critakno. Sing siji wong sing nek golek panggonan kanggo ngaji iku karo Allah krana piyambake niku niate kanggo ngaji mesti dibela karo Gusti Allah. Berarti maknane nek golek keselamatan lewat apa jenenge gelem apa ngaji. Nek dene panci golek keselamatan, Allah bakal maringi keselamatan. Nek piyambake panci niate golek ketentreman urip, Gusti Allah bakal maringi tentreme urip. Nek panci mau niate ngaji kepengin selamat saka donya saka akhirat, afate donya akhirat, Gusti Allah bakal maringi apa sing dijalu. Jadi maknanya sesuatu yang luar biasa ngaji. Jadi ngaji adalah sesuatu yang rahmat Gusti Allah ketok gede. Nah ini kok jenengan gelem mulai pas jenengan ngaji ngeten iki ndonga sing gede. Nek pas wiridan ora usah ndonga mergo ora patek mandi. Ya Allah muga-muga sesuk ngono ya. Nek pas ngaji niki lho pas ngaji nggih. Sing apik-apik. Sing nomor loro wa amal akhar fastahya minallah fastahya Allah minhu. Sing nomor loro wong sing tekane ngguri piyambake niku manggon nenggone ngguri. Nek panci ndekne iku krana isin karo Allah. Ya, berarti nek krana isin karo Gusti Allah, Gusti Allah bakal maringi sifat isin. Gusti Allah ya bakal isin nek gak ngawehi rahmat karo dene. Gusti Allah bakal ngawehi bakal apa jenenge isin nek ora ngawehi apa sing dijaluk. Jadi sampean memane ngajine krana isin cah karo pangeran wis duwe urip wis duwe macem-macem kaya ngene iki ya karo Allah diolehi. Aku wis dadi lurah 3 periode masa ora ngaji isin ini ki ya oleh. Aku wis tuwa cah ora ngaji isin aku ya ini ki ya oleh. Senajan piyambake ngajine rada keri. Nggih. Iku sing terakhir karo Allah karo Kanjeng Nabi dipun ngendikano wa amal akhir fa'aradu 'anillah fa'aradallahu anhu. Sing terakhir apa? Wong sing ora gelem ngaji krana mengo karo Gusti Allah. Wong ora gelem ngaji krana mengo karo Gusti Allah, Gusti Allah ya bakal mengo ora ngarah ngurus. Nggih. Dadi wong ngaji niki kok sampean ninggal ngaji, ya ana panggonan ngaji, ya ana sing gelem ngaji, kok sampean iku ora ngaji krana mengo, berarti sampean padha mengo karo Gusti Allah. Nggih. Ya kaya ngono, nggih. Pokoke kowe sampean iku zaman akhir sing paling utama iku amalan ngaji. Mun tak percaya karo kula. Mergo ngaji niku sesuatu sing paling aji timbang sampean wiridan ewonan iji. Kok sampean memanen donga sugih nggih, donga sugih tak wae donga sugih sampean nek gelem. Kowe nek kepengin sugih iku maca Waqiah bar apa kabar? Bar salat fardu ping 13. Maca salat Waqiah. Sampeyan iki pemenang weteng ora di dhuwit ya. Pokoke bar salat zuhur, ngasar, magrib, ngisak, subuh sak dodokan maca Waqiah ping 13. Nyan kuat apa mboten? Ya tak takok sih kuat ora? Nah, ya. Lah manusia cerdas itu
manusia cerdas itu wong sing iso milih yang lebih baik daripada yang baik. Awakmu maca Waqiah ping 13 apik, tujuane golek duwe ben iso apa ngajak bojone apa tuku lagu yo. Apik ta ora? Apik. Tapi sampean ora ngarah kuat. Karena Gusti Allah dijono dalan sing paling penting apa? Sampean ngaji lho ora ana setengah jam. Mok 5 menit iku luweh mandi timbang maca Waqiah ping 13. Ya, saiki pengen ninggal ngaji apa saya pengen ngaji? Ya, jadi sampean ku wiridan ewon. Iku nek kok bandina karo ngaji, gak ana apa-apane. Bab ngaji ku amalan sing luweh mandi timbang wiridan ewonan iki. Nggih. Ya masum iku diloleh masum. Seneng ae masum lho. Peda ontel ku endi sapa kodho. Kodho. Jam 2 jejer ben. Ngecekane Kanjeng Nabi, "Ustrubul ilma walau bisin." Nggih. Kowe golek ilmu senajan ngene Cina. Maknane senajan adoh, senajan angel mok tempuh, senajan dalane elek, senajan sing alus lagi saide. Iki saya tetep duwe kewajiban sampean ngaji. Adoh wae wajib, apa meneh cedak. Apa meneh daerah dhewe kok ora ngaji. Iku padha karo wong ora gelem diweki sate, ora gelem mangan. Telung dina ora mangan sego mati. Nek mati omongane glanyong. Wong urung mati wae glanyong nek lara, ya. Ya, wong nek urung mati lho iki lho. Wong lara. Lagi panas awake jajal omongane glanyong. Wis eroh nek cangkeme ku pahit lho njaluk yo aneh aneh. Aku gaweno es teh, gaweno ndok godhokan, gaweno gembili, ora ana sing mau panggak doyan kowe. Dekne gremenge mergo lara. Jadi nek awakmu iku lagi seneng karo perkara sing ora penting-penting, iku berarti atine lho. Lah yo ing atase bakul apa iku jenenge bubur ayam, sesuk tak tuku mobil cah, iku atine lho. Yo, iku padha karo wong lara lho gremeng. Ora ngakak kepangan. Lah iku semua sama niku mari apa ngaji. Yo. Ya kaya ngono. Iki kewajiban. Tapi saiki wis masyaallah wis ta zaman akhir. Wis muga-muga zaman tapi itu kabeh iki amin Allah. Muga-muga apa sing mau lakoni iku iso ndadekno tambah semangat sampeyan ngaji. Tambah ndadekno sampeyan ngrasa penting, luweh ngrasa penting ngaji, ngrasakno niku ngrasa penting nek ngaji ku penting, ya padha ngrasakno nek mangan sego ku ya penting. Padha pentinge. Amanna billahi wal yaumil akhir, tubna ilallah badinau. Aja sombong, gak ngaji mana wong sombong. Ora ngaji wong sombong. Kiai dek, lurah dek, 3 periode lah iku sing di kewajiban ngaji. Mergo iku penting, padha karo awak dhewe iku penting jaga mangan. Kok ora mau pakani atimu lemes, nek lemes jenenge wong lara, nek lara gremeng. Ya Allah, kita ya ngono iku. Ora penting-penting mau pikir. Mergo mripate ya ora patek apa jenenge cetha cadhok ora duwe ngil. Allah marzuqna min ahlil ilmi ridha nggih min muga-muga awake termasuk wong sing ahli seneng ngaji ya untuk ridhone Gusti Allah. Al-Fatihah.